Kok mama tak kumpone. Undang undang le. Turu bocah, Mbak. Ngene kok turu dikenalno kakak-kakake kok ya. Wah, Nenek, sampean Mbak Yanti ra apa-apa. Sing pinggirem kuwi lho aku ki mohan. Ya aja walang-walang ki aja oleh. Mir nek terap ambruk part 2 ususem ngaji. Yang mas sembuh terus tak undang ora diri. Mae di mae lho kepuron ngenteni Yunelen. Halo, Ma. Halo Yunel mae niki Yunel. Yuk, namanya cek. Niki Yunel karo anake lah pinggire niki rayatane, Mak. Mak, kelan opo, Mak? Kelan opo? Lan menir di sini. Walah kuwi lu, Mak, lu, Mak. Ayo kok dodolan rono kok. Mak. Bus iki menir, Mak. Ora le ora bus iki bus. Ayo kok dono Yanti kok. Ora. Bus lu ki bus ya? Cuma kan mae. Tak undang. Mae gini. Mae ngenteni sampai keturun. Kok dadi cili-cili ngene lah. Kero aku ora iso ngatur. Iki bus to ora kok. Masang bus. Pengaturan lo. Coba itu pengaturan jangan tampilkan so tersedia aku mereka cili-cili. Ora kereta gon kami kaya weroh manjan. Nah kok iso kosong udah mau iso lab ngomong kok. Anyar to akunmu itu. Apa? Kok gelane akune loro-loro kabeh. Laras. Jenenge Laras kuwi. Ini loh, di Arsel. Mau berlive ketok ngono kok adek. Iye. Iki sing iki sapa kabeh abang iki sapa iki? Mang wae. Robeli opo yo. Karo putrek kowe. Kok gelani aku ini loro kabeh Ya artis Pranjara kok iki aku. nek ngatur piye ya aku ora iso. pengaturan. Nah, ini gambar wong loro ki lho pengaturan. Kayak pengaturan terus jangan tampilkan gizi tersedia. So tersedia. Ngono Ini gitu tuh lah. Gambar wong loro pencet. Terus enek budir-budir napa Kelabi ini. Ya, terus. Betul ya. Terus jangan tampilkan slot tersedia misalnya ngono po. Nek ning tulisane ngono iki. Iya. Ora top lek kuwi. Kuwi pateni. Oh, ya. Nah, sip. Ngono lho kok. Apa, Ma? Betul wae sak ngono kuwi ya. Kuwi sih mau gek kaos zaman kapan le bus iki? Bus. Nanti bang kira tanggo kok. Bu. Apa? Laras delok gawe mati. Teko bibi. Sini bahasa kuwi wae kok iki akane. Laras delok gawe nadi teko bibi. Gila Yunel. Yunel naro Yunel. Yunel kok ora gitu walek. 1 2 Dia yang lagi bucin. Topone kuwi. Bucin. Agar bertanggapan sonore oleh hanyar itu. Ngono ki lho susem lho omongan opo lek kowe iki. Tapi yo agar bertanggapan sonore iso oleh hanyar kok ya. Omongan warung ngomong. Lapi. Yo kuwi lho, mbek kuwi lho apik kuwi.
Ya yuk. Ngono kok sama ora mesti kok. Makasih, bersyukur. Aku yang paling banyak Yunel Bi. Yunel lah sejak PKI semuring-muring. Ini ki opo lagi nih? Padahal wis ngolehno koin tapi dia muring-muring yang ketika PKI. Pampul. Mas Bus Pampul ini. menengah, Mas Bus menengah kenapa Mas? Berapa ya Senin tonggo? Berapa kok sekali-kali jajan. Udah di jam kerja. Orang turu lah, Seliamene turu lah jam piro lho? Turunnya anakku ki adzan subuh. Kodar. Kondang. Udah subuh. Oh. Apa wi? Bantu wi. Sel ambil laras aja sel. Ya tunggu laras. Berapa po? Asal agak rong tahun ya. Laras bilo laras. Mana? Laras 3 tahun 8 bulan no. Tuh kacau saulan. Kacau setahun kok. Setahun luar, ya setahun aja. Riko yang golek foto apa Riko? Iya, tak jelas. Dia Banyulan. Bergele foto apa ke? Bisnis ki bos. Bisnis. Sini. Nah aku lapi nih. Ya Allah, bisa apa ya Allah? Itu hidung apa jambu? Magugro. Aku yang jual wapi sih ya. Ayo, ngajak perang nah ayo ke. Keluarkan. Tatoro sing copot bebek ora. Tolong dong Laras. Remote nak. Aduh pinternya kawan. Gulai lho. Lapi. Karena fotoku sih di screenshot iki lho. Komentar. Aku sing nyanyi di ulum lho. Iya, mau pendeli gitu. Ra kok. Rambut screenshot. Mbak Rina. Iki wae. Ki lapi lho. Ya apa ini? Buka keras pintunya, iya. Enggak nyanyi, enggak ngene kok. Ya begini. Kue saya lagi kita rabus. Di. Ijo aku yang ciwit. Gue ngepap sopo ya lali. Aduh. Wadah sih baca itu. Masih polos ya. Gua malah kayak musisi Soraya malah tak toko foto-foto biar bisa kita bedanya tuh sumpah polos banget biar polos elek foto kamu. Ajak perang dong. Elek. Ya Allah. Ayo, kita ajak perang ayo. Aku tuh Api kuwi, rapi duwe lagi. ya nang aku kene ulum wae sing disawer ki. Kalau Junal dan disawer. Junan lho, sawer semua. Disawer. Ya wong wedok disawer kuwi lanang kok disawer. Roman ambung sih le. Axel. Axel main di rumah kakak Laras ini, Sel. Iya, aku main jare. Main di rumah kakak Laras punya sepeda, punya skuter.
Arsel. Makasih. Kasih apa duit? Lihat loh, kakak Laras lihat nanti lah. Tujuannya lalu. Ora gelem. Tak gelem kok. Bantingi montoran iki lho. Iki pas aku ndelok konser Blackpink. Ale aku masih cantik ya gue. Iki wae lho. Sel, bakas mani mana Sel? Jujur. Nanya lo apa Arsel? Nanya lo apa? Nanya lo. Oh, Banyak lo baik. baik. Nah, Gak kayak Laras nyeluk Roman Kung. RHM itu RHM. oh itu lapi. Kuwi lho kan dasem ki api kuwi. Kenapa? Di, Apa? celeng iki to ra. Walai. Aku pas kena musuh lapar. Email. Halo. Halo. Mas Riko. Main di. Ini di kok lali aku. Jaluk sepil sing ngisor to ra. Iya. Dah. Koko tak bukae kul. Kok tujuannya sih mau kirim lah aku ke lo kok. Kok? Mbak Yunel kok yang ini iki dipolo bus. To ra sing aku nanya. Ora. Ora sing dipolo, ora ono sing dipolo. Artis. Wes tak polo lho. Kan kayak gawe deh. Artis. Ora ono sing dipolo. Aku duluan. Ora. Dong tak polo ya rambut full back wae to. Aku metu cah kuwi. Metu piye mah? Dari kok ki. Dan Riko ngising yo. Sepasang remaja jatuh cinta. Wong 2006 sih, Mek. Wah, petas Oh, pilo boleh. iki kok iso ilang lho wong itu. Kok gua put ya nek prai ngene iki. Ya jane buka angkringan. Yo angkringan ya. Ya angkringi dhewe. Sing no angkringanku kok tak angkringi ngono. Angkringan biduan yang angkring tak Tahun angkring. 9 main di Soko masih ya. Panjang umur. Mudin biasanya live kok ndi kok. Kowe sabar metu ki. Kowe opo lah, Ci? Lo kok ning ngembus to yo. Lah kok mau bus Telkom, to? terima kasih, Mas Mas Telkom. Gipitel. Apa mau Telkom. Lah iya. Telkom lho. Kok kabeh to, Kak? Kabeh Kan kok. ini no, komo siji sing duwei. Aku ora usah, aku wis akeh kok. Telkom. Lah kok mek kopi sing iki. Lah kok kopi to, Mas? Kok mentolo sampean? Oh. Bancaan bancaan opo bancaan. Itel Ini meet up. Telkom. Bisa diajak meet up bus. Wah, Tapi dia coba yang 3 gak ada. Yun, Bandunem gone Yun. Bandung. Ya Bandung mang lho. Tak boleh lah. Mas Ite semuanya tap kompak yuk. Kompak sampai uang 5.000 sendela yuk. Itel. Halo Ci, Bandunan Ci. Iya, Cek. Halo. 5.000 sendela. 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 5.000
Mama nggak tahu nggak jelas-jelas anak-anak Laki-laki nggak jelas. Cah cilik kok ngomong gak jelas dosa ngono kuwi. Ji aku mau apa Ji? Apa? pipi sih om. Aku mau apa Ji? Aku apa? Aku kilo mau apa? Masih teh. Yanti kita tanggal 7. Ikut gak sih? Aku manut kamu lah. Aku gak dapet tiket. Boleh cari pipi online. Alah. Wis satu Aku udah kono. bikin 100 ngipre, tapi takut dibohongin. Mokonge baru lagi metu lho. Biar tau gue bocaku. Nora yo delok wedhe. Nah ini bojone balik. Masih Yo teh. mudin ndi mudin iki. Keluar di WA telah mau tono ya. Luar dhewe nem kene nek dhewe. Mungkin tau gak nongin enggak. Luar dhewe wek. Telek. Ngelek lho paling. Apa nyewai anakku aku kok. Sewa go sikil le. Anakku ngising lho. Boy pisan cewoi le. Giskil. Giskil kayak Riko lho nyewa anake Giskil. Oh, Riko kurang ajar. Ngene le. Opo penyewoi nang ketone live to nang omah ora tau. Nanti gue. Napa? Watu we. Bukan takut menghargai lah nyapa menghargai yo ngene yo sak bolore aponan. Oh, Lek langsung bil kok meneng ae. Yo, kul meneng ae ngono kok. kuling ini reneng. Ini apa nih teman? Ngomong ae aku ra tuku. Barisan gua. Jelek. Muden udang lho kan udang muden lho. Jelek. Jelek. Kenapa kita kompak banget sih? Nggak ada yang main. Kano sapa? Like sih. Kenapa kita kompak banget? Nggak ada yang main ya? Ora payu, ora payu. Ini ngelek. Ngelek. Sing ngelek lho sapa le orang ngelek kok. Ini sing ngelek kok. Masih teh mau es krim. Ramane tak diapeng kok. Apa Ji? Paus mas. Itu aja. Budi ramane diapeng. Paus. Jaluk paus. Paus pak. Pancing itu job, nek pancing ra leren pancing. Menceng lagi ya. Yo, bol. Kandel. Kowe pangsang kok. Mbak Sinta beroleh paus. Mas Ite nak ganteng kiri. Itu apa sih sing biru-biru 2000? Lah yo kuwi koin sih mau oleh. Kalau masalah 1036 kan ngono kok. Gitu. Lu kok. Dikuyi anakku lho yo ngene. Wetone apa lek pakai sing nyawer kowe lu? Wetone ula weling kok, Dek. Wetone ula weling iki lek ono ula weling. Wetone apa kok? Tapi kok ganyong lho. Buat pengasihan terus. Ganyong. Kowe duwe jimat pengasihan ya?
Iya, yo iya no. Jumat kondal kandil. Ini iki mesok pelep ngene nyempio uyah ngarep ke omah aku. Ya megane Waktu kae. Masih pele, masih pele. Yo lah. megane dhek seneng Topi-topi sitok kabeh, Mas. seneng mijeti bapake wae lho. Yo iya lah kok iso. Mas Pira sitok rapi cantika. Dembo, kuwi takoki dhek. Aduh. Ora sido mau sebar regan oleh anyar. Matambus, kopi bener Riko kowe. Agar baru regan oleh anyar terus wae penak. Aku soraya luar kota oleh anakku. Alah. La. Alah. Nyewoki karo kamera yo. Nyewoki karo kamera piye lho kok iso. Yo, cewoki karo kamera. Ora terus. Iki ora terus. Apa neruso yang kebengi lah kowe ya. Jole, gak iso. Goblok. Ketel miring. Ketel. Ya, tadi centang. Kok nyewe bojomu lho, Bus? Kok nyewe bojomu? Kok nyewoki mertuane ngamuk wong lanang iku jeblok nyewoki meskipun nyiram tok kalah. Yo, hanya yang baik kok. Pansos. Bener iku lho. Bener iku. Itu memang benar, itu nanti bisa jadi memori kuat sama anak. Memori Bekasi. Ya bener ya, telet rao. Telek nek kon mangan ben dadi memori. Kayak anu iki. Telek gurau pe lho, memori. Keropok. Ora bro. Wih, Kowe gendane. apa lek? Riko ruang tau. Telek anake lho cakup ora. Ngantuk. Alah. Rameni wong. Alah wis medun. Menang aku metu. Papat. Biar. Mas. Parman dong. Loh lah kok. Loh sing ilang sapa? Bus. Oh, bus si cilik ireng. Kamu kenceng ya? Bus cilik ireng. Ora sama gip, Mbak. Ora sama gip. Mati, Mbak. Mati. Itu apa ini? Ini siapa? Siapa lagi? Silakan lebih siapa? Siapa tuh? Masih Mas Gembel. Mas Paijo, terima kasih. Ora roh medun dhewe. Kak Rena, kowe to, Kak? Nek live melek le cuturu. Mantuk. Nasi ngopi dulu. Melek opo? Konge pati. Bayar to ora ngopi nembe. Ngopi nembe bayar to ora. Kering. Jangan ngomong wong kira terare kowe watu to wong lek kowe iki jane. Emosi. Piye Bang aku kira Ora. Pripun. Makasih Mas Gembel Elit. Mati orang baik mati. Rena.
sama rooftop itu. Tarum, terima kasih. Kabel Mulai we Yanti. Kok layak yo bisa. Kabel rum. Kakak piye? Kabel rum. Lo Yunel oleh topi dah sih. Aku jalu sing mau. Rum rum. Kerajar. Kok wis engke des terpujuk-pujuk kalian kok. Iya kowe Arena Agina. Lo Rina mati PDI, Rina. makasih. Rina PDI. Aku di topikku ki. Iso mati. Aku. Arena. Kowe dikai ku lo kul kok. Kurang mundur ndak sih kok. Kowe dikai kok ora kena. Wis bar. Aku Mbak. Kaci. Rum aku le rum. Lagi perjalanan mau takziah ke Banten ya Allah. Apa gak serius? Barum, tadi barum. Cah iki trai guyon Kak, nek ndelok ramrung-ramrung. Apa-apa. Itu juga ora usah lho. Wis awake. Mbak Rena di-follow ta? Mbak Rena ta di-follow ta? Iki wis juga ora usah jare ngono. Teman-teman Mbak Amin. Rena. Mbak Rena. Amin, guys. Mbak Rena di-follow. Wis Barena, wis aman. Aku tak metu dulu. Ojo ora iso kowe. Kudu Jo. gelem 1000. Oh ini kudu 1000. Apa kul? Ora aku gak rungu dulu. Krungu. Ayo. Iki kapan tuh mbek mantau lah. Ake rum. Baru di baru masih baru. Ketemu iki karum kabeh. Kedot terus Mbak email. Fly. Kayak sehat semuanya amin. Amin. Nel, Rohman turun di. Pengen ya no. Apa gue nendeng ngono ku lho. Maji arum. Bocah ini rak koyak aja. Bos turun. Udah. Terus udah. Iya nak ketok. Aku ajan petang kok bukan ketok. Mati baru mati. Pilih tuh lo, Matu. Iki rawe kelas ambekan kan Belanda. Rasa naik sendok. Ya ya Bib. Nangis apa lah aku wabut aku ini. Apa yang jeranya rada cek buret ngono to? Belanda. Anak apa lah aku nembus ngono kok. Alah, piye penembus? Tuku apa gede? Iya, apa ini bojone? Dek yang gue 13 lagi bus. Oh. Nang ngono kok kenyang wekku barah. Kakek aneh. Ayo piro Ji? Berarti Iya, bus itu. piro? Berarti Piro bus le, itu nang- beres nek Piro tak kowe. data Ji? Ngono yang bulet ae. Muka-muka umroh nih bos ya bos. Terima kasih. Amin. Apa nek wis diwewi? HP ku gini tak dol ki sapa? Rahman oleh. Sapa sing metu ku HP ku? Andong ngono nek ditakoki. Taduane saiki. Piro? 1,5 juta taduane saiki. Watu kae dak godhog terus kelawo.
Weh, tawa piro kok? Nah aku yo 9 juta. Ya yo nuku bojone ternyata bojos suami Yo teladan. kok bojone. Mosok wis ra ning popo Februari, ra ning popo iki, Kak. Anak apa belas? Nanti foto kuno. Ngono enggak Ayo melo Tak utange wae pergi aku gelem ora. ngono sambat rendi duit. Lah ngono rata TF duit ndi. Gue nyebut titipan kangen mau orang ono tapek diri. Apa-apa ora eneng. Pak Ketua belum bangun sudah, karung tadi naik langsung keluar. Enek bojone. Ketua watu wae. Ketua silit. Ketua. Ora sak TF boleh langsung aku nggak TF, tak TF kabeh. Ketua. Ketua Remas. Tujuan Iya aku takok oleh dia. Apa? Sing urung mbok kirim. Nah, lek semua takon ono kene iki lho. Maksudnya iki WA. Alah padunem wae. Ora aku takok lu. untuk TF. Jun. Tangannya mangkat ya, Jun. Tangannya mangkat. Nih. Mati. Iki piye le setan iki kok dikirimi iki? Iya lek kok dikirim ora Allah. Arum Yunel kasih. Iya lah kok Nel pulau Yunel. kowe kira Nel karena mergawe popo kok oleh iki lho. Setan kok kayak itu, Mbak. Yo Mbak Arum Oleh ojo ora oleh rezeki. Kira rom, kowe iki lek rom. ojo kayak Arum kuwi balane Apa nih? Londok balane embus mlidu ya aku. Nel. Nel Ini kapan? Aku makan ya Pi. baru. Ajar pi. Sampai rom. Baru masalah. Aduh, lagi. Ayo siap-siap makan rezekinya. Dia di piacul kegriu lho, Cak. Dijual IP 15. Aku bingung. 5128. duwe embus dhewe kok bingung. Nominal. Ora Minus bencang Haiti. ora bingung cuk. Hotel yang Nah, tak gede. takoki jere HP-ne blondok, ceritane ngono dodol. So memorine wis rusak. Betul nih, Mbak. Ki lho, Sailo ki lho. Sailo ki Itu lho. kan tambah beli moral. Kan Blodok sering nemenin ketua kalau lab. Dong togone kok ora temeni ya, Dek temeni ya. Rangga. Lah yo, wong tonggo kok ora tonggo ya ora baturi le. Bendino. Ora baturi ndok ono duwe lho. Ya ora baturi. Ya berapa Mas? BH 85. Jangan dibeli banyak virusnya itu bebek iku. Blondok sanane buduk karo gak tenang aku karo Mbak. Tak tukune Ji, tapi datane aja ilangi. Jari rono ki rono le. Ayo rom, dikit rom. Ngono iki opo? Data sing bocor aku ning Cikarang lho. Lah ki lho masuk, bayane ndudet mat-matnya teman nikmati yo bojone. Lah yo ngono kok aku jahat. Lah banyak. Ngono temu bukan rahasia piye kok ngamuk wae. Lho, kowe pacul bus pergi ke. Sido piye ki rom? Kancen ngono kok ceritane kok. Ora, malah Mas Gus sing blidok to matriko, ditakoki ora jujur kok. Masih takut aku terus HP-ne anyar bos. Tokor gelut. Yes. Gelut. Cukup ngomong ke. Yan, Sido piye ini rom? muring-muring banda kok itu di. Kok ini pilih banget bani donat tapi kok iso. Mati. Wih, nalere robi. Air. Air. Bani donat tapi kok iso. Wis melakukan. Ayo rom, biru. Andari.
Orang bahasa Indonesia. Cukur kowe ya. Syukur, ayo. Ayo piye ayo. Aku lo penyakit ini penyakit gimana? Penyakit piye lho kok. Kuwi udun. Ayo. Itu udah suwek. Yo, Mbak Yanti nangis ya lho, rasa iki. Kowe encen kowe iki nemen lho dok kowe iki. Ono kue ayam ya. Aku ki opo aku? Piye aku? Piye opo lho? Kowe apa lho kowe? Syukur nangis. Watu kuwi kok. Ora apa kok iso. Piye? Sonom ya karo watu tok wae sonom. Iki bocah-bocah itu karena apa ta iki? Naro bawa tukaran opo kok. Gak tahu karo mau Mas Gus lagi beli dua sekarang. Loh. Karena Kok apa? dhewe iki? Gara-gara Kue sono. Encen yo ngono kuwi ro. Piye le? Iki aku yo sesuai fakta ngene iki bolo. Ora bener bener mengungkap Fakta lah gerasi yo kabeh. Fakta lah pakul. Sesuai fakta aku ngene iki. Anjen faktane ngono kok iso piye le? Ya Pak Buyar, ya Pak iki ya Pak Buyar. Nanti sing salah sapa? Ya Pak Buyar iki ya Pak Buyar. Ya Pak Buyar. Ya Pak Buyar. Buyar. ya apa kok ora apa-apa sing itu. Ora piye kok. Ora piye lho. Cuman kok gak Sing Mas diarani Bibi kompor. Orang Ora baru. Ini Buyar iki. Jika kedua belah pihak sudah tidak ada. asku piye Bu ya Pak Bu ya. Mata nih gendeng. karena nasi sudah menjadi bubur. Apa itu kata maaf? Nasi sekarang udah jadi bubur. Aku ngandani keceknane kurang wae. Ora biar apa lagi. Malah kok nek pekat sampai itu ya. Alah ini kucingnya anyar. Hamdan Zakirin. Hamdan Naimin. Biar matane ngerti tipu ya. Jadi bicara. Oleh ngono piye kok itu bukan buyar gitu. Aku hanya Biar ya Mbak, ya biar aja. Ganti Wibi jadi Wibi apa lah? aku hanya mengungkapkan fakta kok iso. Aku ya ra nyangka beb bondo. Dia pas dia nana tak takut ya dia ternyata gak juga. Allah makfir. Kamu los kongkol ya Bayanti. Lil muslimin awal mu'minat. Aku ra nyangka kowe ndok. Aku wis kata apa tapi mau anyar dok. Tangkemmu itu gak iso ngomong ta. Nasi sekarang udah jadi bubur. Kapan embus? Kapan kowe ngomong? Kapan kowe ngomong? Meneng ae. Yo, mentikil kok goblok. Wes positif buyar. Nasi buyar. Are no waktu ngomong, Pak. Terus Yanti lah bodonane wae. Oh, ngono. Rasa gawe-gawe Mas Be, Mas. Aku roh. Rong waktu kuwi, rong waktu. Ayo yang mau buyar ketik buyar. Cepet ayo. Yang mau buyar ketik buyar. Ndak mengene biar ben kancane wes aku nano ya wes mere. Ora, hubungane kaya apa iki kok piye lah kok iso. Ora Buyar. ayo diurupi ae Bro. Ayo terus ketik buyar yo. Ora ayo diurupi. Ayo. Apa itu maaf? Dan sedo-sedo klarifikasi aku ki. Ora masalah apa ayo melihat. Ayo blondo ae diserang. Wafiatal wijazat. Wajadatal fil ilmi. Buyar lho itu deket. Wa barakatan fil rizki. Wa taubatan qoblal maut. Wa rahmatan indal maut. Blondo ae dileh ayo. Ya Allah. Mati ayo wes kowe. Mati ayo wes nek kowe. Gila dona bisa ya. Nah, polo rambut polo. Rade to sing sekuni sapa? Ngono kok ngarani aku beriku sengkuni.
Ayo, senggune iki lho setan iki lho. Piye lek kok iso aku barani senggune aku ki hanya mengungkapkan fakta yang sebenarnya kok. Dan jujur pasti hancur. Ae. Piye lagi iki? Morning. Ini Mbak. Morning dasem bledak. Jujur janggal. Iji, lananganmu selingkuh mbek lanangan liya. Loro. Lananganmu jenenge Ilham. Telu. Iki piye? Tahun baru tuku entros apa tuku nanas ham? Anjing. Terima kasih lebih Barena. Ayo Makasih ketik. Kakak Rena. Ayo ketik blondok sengguni ayo. Blondok sengguni. Ayo. Ketik semua ayo. Belanda Sangguni. Belanda Uda. Ayo blondok sengguni ayo. Ayo, blondok senggune. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Blondok sengguni ayo. Belanda Uda. Weh, cek dancuk iki. Blondok sengguni, blondok sengguni. Yo terus. Ketik terus. Ayo terus. Yes. Iki lho matane. Blondok sengguni. Yo terus. Kok malah aku kena iki ngene. Dan kuwe sumber masalahnya kok. Iya lek kok Profil Kak Medun ini mangin. Terus blondok sengguni. Yo terus. Apa? Cak, penonton nak pinter-pinter ngene ta. Sampai saya terang Ayo, penonton ayo terus serang blondok ayo. Serang blondok ayo. Sampai 1000, ayo blondok sengguni sampai 1000. Sampai 1000. Aku nih laporno bolo. Ayo aku nih blondok iki laporkan yo pelecehan seksual. Yo. Kacau. Ayo dilaporkan wong 300 ki dilaporkan blondok ayo. Aku hanya mengungkapkan fakta belum niki. Ora usah bahasa Indonesianan. Faktane pingancen ngono kok piye lagi iki maksud tem. Ora usah bahasa Indonesianan. Kenyataane Blondok sengguni terus ayo, blondok sengguni terus. Seneng aku nek ngene iki. Ya ndek ekspresine berubah lho. Terus wong kemang guya-guyu kowe ora mlebu guya-guyu saiki kowe mlebu kok sedih iki lho wonge. Apa. Jawab watu wi. Privatin roco lho. Roco piye kok ora piye. Ibarat nasi udah jadi bubur. Pangane bubure kan. kok di Blondok sengguni. Meneng atiku meneng sumpah. Iya wek karo matane. Iki maca apa lek tuh? Timbangane. Piye lho aku diarani terus kok kaya ben manyar nduk ngono dadi kok. Timbangane gadis sur. Utang digawe. Nanti ki gadis ki yo, gadis mau nanti ki. Megario nandi Megario. Malah boleh Megario sih. Wes yo petah blondok tungkune sampai 600. Terus sampai 1000 ayo terus. Blondok sengguni, blondok. Kacau iki. Seneng aku nih. Wah ini lo meneng ya lara apa deh. Yo terus 2000 ayo ndelok 2000. Wes yo kota rusuh deh. Nggak klambi bedai. Nenek wis ra jujur ini ki wis buyar ae ta. Iki lapo kok mero-mero blondrok sengkuni. Bafa buyar. Sengguni blondok. Gelau. Tidak ada lagi duetku. Mainnya. Sing senggune asine bibi ta. Aku yo ora apa-apa ta asine. Aku ini kok listikane pe opo. Yo. Apa iya? Yo ini kok lepenan pe opo. Iki gak lipen. Loh. Libam, ini namanya libam, Riko. Bibir kamu tuh biar tidak hitam.
Apa librang? Apa apa we? Ayo blodok sengkuni sampai saya ayo. Ayo terus. Sewu luwe. Aku nih serang ayo. Aku nih serang komen nih postingannya blodok tulis blodok sengkuni. Mati kau rara aku ya belo kok gandeng jemput aku kok. Berarti sing buyarno wafa iki blondrok ya. Iya bener. Sengkunine ya kok iki orang terdekat. Saya bedino kancane ngopi kuwi dadi Mata nih lo mata nih. Kasihan banget Yanti dihianati sama teman sendiri. Saake baru mau lu ngegip jere. Mas blodok yang nemenin ketua live terus. Nah kok kuwi sengkunine. Pan Wiro Maro. Gimana Yunel kalau duetnya? Gimana kalau duet? Pandang. Dulu lah Yanti nangis ya dok. Belum. Sudah tidak ada lagi tepuk Yafa. Sudah tidak ada lagi password Piye Yafa. ne tepuk yo lagi bene. Hanya Yunel yang bisa. Mati baru. Ojo ngadelo ngomong baru. Aku hanya mengucapkan Tepuk Yafa Yunel. Tepuk Yafa gimana? Pandang. Aku lu kata plek. Pandang. Jelone Ji, jelone. Ayo Rom, di Rom. Lah, Aku mau hujan lalah rapopo aku. Dan 21 apa hari aku sudah kok. ayo hujat lah bro. Iki rasa engke awak dhewe dihujat iki wis mulai kenane. Kowe kok pekek. Nah, Kene lapuramu. Bolot pelek kok ngembus iso piye. Tek kowe lho bangkul tek. Plek nek ngene iki yo mong. Ono duwe oleh plek. Piye lek ono duwe iki kok plek tenan kok. Delok le Yanti, Mbak Yanti ku lho dadi sedhen ku lho delok to. Ayo. Sedih Mbak Yanti kok. Kembang ki sayem. Guya-guyu. Iki ngomno kremi kok iso. Ya ora iso kowe we. Sabar ya Yanti. Yanti sabar ya. Yang sabar ya. Semakin tinggi pohonnya itu semakin kencang anginnya. Res. Tak tegur. Bagus. Betul tak bagus. Apa sih bagus? Betul Mbak Duna. Ora usah bahasa Indonesia nah. Kayak bener wi, bener. Blodok penyakit dia penyakit wi. Penyakit pilih kok penyakit itu. Penyakit rodap ya. Delok wi. Syukur kowe dok. Apa neleji kok. Utama iki sapa? Utama iki sapa? Utama iki yo penceng itu, Cuk. Jenenge Utama. Iya lah, bapak pacar. Kak, engko aku dilokno musuh dalam selimut. Wong iku nggone gadis sok. Alah. Yo kaya blodok ngene iki lek sembunyi dadi. Sengkuni sengkuni. Ayo mari ki gawe story. Sengkuni blondok sengkuni. Apa lek aku sok sekuni iki kok. Don. Garam ki nggone padi. Alah. Ekspresine. Riko karo bibi sengkuni. Patamu Ini kuwi lho bolo, sengkuni ini asline kadhe dhisik. ora sate nyecet, terus sate Jadi nyecet. iso kok, Cen. Asline kuwi. Asline ku. Dapat gelem aku sengkuni wis biyen sengkuni le. Nah yo aku Ancen. Iya, aku kenapa le? Nek kenapa? Piye? Rasa banter-banter. Asline ku sing sengkuni ki kabeh, Mbak. Mbak Yunel apa lagi? Iya, lagi hamil anak aku itu. Mbak masa apa di sebenarnya aku? Ya Allah, ya Allah. Untuk perut ke atas itu Mas Bibi, perut ke bawah saya. Kaca ki mengerjain blondo ngono ae mbok leporake. Mbak Yunel ngelem saya. Sapa?
Bibi, Apa? aku cerita Nono, awal mula terjadinya Sengkuni itu gimana? Iya blodok iki to, Mang. Lah iya lapo kok pondok dijuluki Sengkuni? Awal mulanya gimana? Dadine iki Gus ki bliduk pe Yanti, lah kok dibongkar pe blodok nang kene. Berarti Sengkuni deh. Ya orang ceritane Koncone dhewe detrek-detrek lodon. Piye deh ngono ki? Koncone dhewe. Gandeng jemput iso detrek-detrek ngono. Ini Ini bolanya penceng anti drama ya, pangkul kalau udah Yanti diem aja, dia aja, ntar kita seneng-seneng ya minggu depan ya. Iya dong. Iya. Endek ora sedo. Endek batal. Lucu ya. Kan jalan sama Karum ya, iya ya. Si ono tak kak yo, tiket tembak. Si ono lorane. Yunel kayak jalan sama Karum. Aku pengen lihat NDE. Endek ah. Delok endek ah. Mbak aku gak tuku tiket kok. Delok Aku kok tidak uang mendem. iki VIP itu ra, VIP iki. Si uang mendem dan terus kita wae. Iya, cocok deh. Si mendem nanti kita wae. Wana Anwar iki kan kabeh ning ngegi Anwar iki. Kalau yang tak lain deh. Delok dah. Anwar. Yang baper pulang aja, yang baper balik ke Facebook aja. Ya, Gak usah balik di nang sini. kowe baper kok. Mati. Gak usah di Kowe sini. baperan deh. Yang baper langsung balik ke Facebook aja, gak usah main TikTok. Ah, tebelek lu. Dona gila bener. Bro, Ini Mairo. kebal Pak itu, Bos. Alah. Kebal Pak itu sering. Ini kebal Orang Pak kita itu. setiap hari ketemu itu loh saling bully kok kenapa kalian yang baper? Ini lho, aku ki wis kebal Pak itu asli. Tono ceki, tono ceki. Batu. Mancane yo. Loh. Udah saya mempeng kok kebal Pak itu iki. Awakmu iki jo nyocot ta ndok blondro. Yo wis aku meneng ae lho. Bener. Aku mau stop. Pacarku saya tahu. Iya lah, iya. Mas Blondo tetap naik daun lah Krisna tak Blondo. Orang biru itu Krishna le. Balarap. Netizen digoreng ngalor gitu loh tuh anut. Tengah apa kok. Anut. Nah, kan emang mudah untuk menghasut netizen. Betul. Asik. Antara guyon sampai serius nih udah gak paham. Nah, gue mah aku gak seneng lah, iso giring ngono kuwi. Ya iya, mungkin terakhir saya sampai Mas Riko kok. Badai wong loro iki kaya malah kurang darah. Awak medun aku wis jam 11 sih. Banget. Iya, ya, banyak PT. Banyak PT Yuna, banyak PT kata-kata kanggo bibi ambek pasangan ini. Yunal itu wes komen di si anu akune saya wedok. Yuk bisa yuk. Jadi saya Yun ngene le Yun. Yuna masih setuju. Yuna masih setuju. Ngono yo manut kon rekodan. Lah yo, awakmu kurate aerobik tak kok angkat tangan. Ya iya. Kan kalau aku harus. Kok Bapak Yanti. Yunel iki urung ono apa-apa iki dhek wis komen sih nek revitine sing wedok. Langsung roh deh. Melewati kakak kawan. langsung ngerti wong spek Intel kok. Apa? Sepurane ya Aku nek apa Yun tak komen aku. soalnya aku Mbak Yunel nunggu neng gurih. Aku nih. Dipertemukan dengan kakak-kakak dulu kok iso. Oke, disepakati. Oh iki ora restu to ora ngono.
Buka bersama hari pertama puasa langsung yo. Oke. Kakak opo cukup di. Ayo lego. Kakak rata keloni wae kok. Baru mamin baru tungane klo, tungane karom nang amin iki kabeh. Amin Rob. Amin. Amin. Wih, kakak-kakak yang segruk malah rambut. Rambut juga bener Yunal lho, rambut juga wis karung jarno kono. Ya matane kelebon becak iki lho Dona. Ya yo. Luar. Wes. Gimana guyonan caco mau kayak Ati, belum guyon terakhir mau kerja. Tenanan kok. kenalan kok aku mang ngomong guyonan yuk kok. Bawa tante tapi naron kok so. Tenanan nasi sudah jadi bumbu. Apa itu kata maaf? Ini nanti dari bubur kok. Ya Allah, lindungi Dona. Tepuk tangan. Tepuk tangan semuanya, tepuk tangan. Allah, sayangi Blondo. Sekolah dulang toto kromo tora, aku dulang matematika kok. Blondo. Ya Ora ono pelajaran toto kromo. Blondo. Amin. Siksa Blondo kok amin. Iki disuwek sok Jawa we. Wes medun. Makasih ya. Sama-sama, Bang. Sehat-sehat kalian semuanya. Sama Yaya ya, Bos. Bahagia. Lebay banget. Lebay banget. Ada traktirannya kok. Mati tahu dilek lagi. Matam don kowe. Bongko ya wis kowe kok lebay. Iku apa? Anu. Apa? Apa ngarani Mbak? Pajak apa biasane? PC. Pajak jadian. Isi pajak jadian. Aku njaluk nang nggone iki apa? Marugame udon. Aku jalan no Cocari Surabaya. Karo Caca kabeh. Ini nanti story nanti kuwi. Aku anut pokoknya. Yanti lo pecah juara Yanti. Cocari Surabaya dia makan. Lukman ki ngomong apa ya Lukman iki? All you can eat. Kan cangkem Lukman ki. Jaluk ngandakno ngedokno Yanti medun dhewe ilang dhisik. Apa le? Kok kok alay tenan ngono cah. Nah. Lebay ne ngono. Jangan ngomong gitu ya. Kalau kemarin kita gak usah dikit juga udah kaya kok. Ras. Masya Allah. Yo. Ras. Yo. Kayak mami Dona. Wes, tak medun yo. Aku udah mudun ya. Yo. Gabut aku. Gabut. Kuno main ya? Iya, nama mae. Apa wi? Tanggap itu wi tiba ya? Nagas itu nanti. Rasa nawa. Moro omahku lho kowe. Kan petel juara.